Alhamdulillah. Saya ingin menyelam sambil minum air. Oke. Kita ada dalang, ada pelawak, ada juga sinden. Waranggono komplit Masya Dalang Allah. modal piwulang. Dalang modal piwulang. Yoga saka tembung yoga sing seneng tapa brata manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Sinden. Ayu. Ya. Ada di Lintang Kairo. Masya Saka Allah. kersane Pak Haji Kastel. Tepuk tangan. Kagem Mbak Lintang Kairo. Masya Allah. Tepuk tanganmu sih anu khas banget. Tepuk tangan. Ya. Ayo disepoti ya. Oh, cuma gak ada Sepoti sing selindro ta, sing selindro ya. Oke, ya, monggo ayo. Hei. Oke. Wilujeng dalu nok lintang. Wilujeng dalu Masya Allah. Kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei. Anake sapa? Heeh, kok anake wong pira piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro. Yo rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak. Anake wong pira berarti wakeh. Oh iya kaget to, Iki Mas. sing telok sing panompone kejeron to, Mas. Oh, Nek iya, iya. takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Iya, iya, Wong iya. aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong sak Lah, desa iya. piye berarti? Kok Dhewe-dhewe. iso? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane nene. Piye, Kowe piye? ngarani mbokku ramban piye? Maksudnya wong sak desa ki bapakku omahe gedangan, Hah? ibuku omahe gedangan lho sak desa. Oh, penggo. Bapak jenengan derming di bapak jenengan. Daleme nganjuk. Nganjuk ibu. Nganjuk. Lho wong sak kabupaten malah. Lho. Yo yo, anake wong sak kabupaten malah. Kandhani kok. Iya, iya, iya. Wis bayangno kaya apa rupane Zal. Iya. Lah Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu di Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas cepu, laras. Aku nek ketemu Mbak Lintang iso seneng tenan. Lah ngopo aku ya seneng lho Mas ketemu jenengan iki Mas. Tenang, nih. Aku banget to Aku ganteng Mas, aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang yo kaya nyawang kebun binatang. Kok iso kebun binatang kowe iki mberei nek munggah ki sekali-kali aja dandan gareng. Dadi kowe masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham Mas Dalan. Jan tumpuk bluk lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Yo enek wedhus, enek kirik. Ya ora apa-apa. Piye? Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-oneng iki piye maksudnya? Aku ini kan guru menghargaimu to, Mas. Piye gak iso menghargai kan sik. Gak iso, Sik piye? Mas. Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar ya dalang kuncoro, dalang kondang, Amin. dalang Nggih, laras. hebat. Amin. Ya. Tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso Lho, ora? lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to. Bahaya. Alah. Lah gemagus Lah lah. ya dileleng ngono. Ora percaya takok Mbak Ida. Hei. Lah aku ida. Wong yo ora diakoni ngono kok. Lah, sapa mau ngakoni mau? Iya. Iya. Ora no, aku tenang gumun. Jenengan kok iso cantik, luwes pinter, jasa nembangi Oasis iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal sama wis pacaran durung. Aja sik. Nah, wong melingku sementara ini nomor-nomor pengrawit, nomor-nomor jalan-jalan dihapus ya, Nok. Kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomornya kamu disimpen. Alah. Kowe malah ganas kowe iki. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok kira nggih. dalange gragas ngono apa piye? Lah, iya, Mbok kira iya. dalange tukang ngentek-ngenteni sinden ngono apa piye? Nggih. Mbok kira Lah, aku iya. ngentek-ngenteni sinden kula netan tak enteni kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Nggih. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih.
Ya bener kan, Nak? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomornya Om ya. Nih orang ini. Pripun. Mbak Lintang. Dalam. Podo-podo jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasa nih, wis dewasa lho tak. Ya. Ora saiki besok wis dewasa. Heeh. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih dadi dalang? Iki anu kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ya. Ah. Ya berat tuh, ganteng baru masang. Ya dalang no. Dalang kok syukur we. Dalang. Dalang. Heeh. Ojo lho, ojo. Kok iso aja? Dalang kuwi nek dalange rada bagus, Heeh. laris engko rezekine akeh. Heeh. Biasane dalang ngger bagus kok rezekine akeh. Raben. Aku dalang kan. Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya Allah. Lah apa? Ya mau dikira wong edan bojoku iki. Maksudnya menghibur ngono to? Dalam kesehariannya menghibur. Lah, Upama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, mau karo dalang Lek piye upamane? dalang piye? Loro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Heeh. Raben. Tenang. Saestu to Mas Dalang. Ora, lah nyatane aku nduk rabi yo. Alah urung lakoni lho. Urung lakoni. Wis to jangka 5 tahun apa 6 tahun lho. Nah, ping 3 rabi. Labe lu. Tidak pengen terlundak yo satu untuk selamanya itu. Nah, itu Oh ya beneran. prinsip. Kita untuk selamanya. Nek sah secara agama dan negara Iya. sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunah kan papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Yo. Janane lihat yang niki. Niki pundi to yang niki jane? Andane aku imbok. Nggih. Ayo salam sih, salam. Nggih, Wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih, Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, luar biasa. tumplek blek Tumplek meringking. ngumpul dadi siji ya nang. Iya, betul sekali. Ditungake muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Kesehatan. Amin. Pinapihna saking segala rupita. Banyak rezekinya nggih, Mas. Kok enek sing muni amin lho. Hah? Amin, Mas, piye to jane? Ora enek. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep enggak ngaji. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Nek tetep enggak ngaji. Nih, ada malam hari ini live-nya banyak sekali ya. Wah, siji loro telu papat Ya, biar, Mas. Menghitung tenan pura. Menghitung tenan pura jane. 83 Mas streaming. Mosok 83. Nak ngitung neh. Kok dalang ngomong iki. Ya mulo kuwi percaya ora wis to. Ya 83. 80 iki mergone dalang ya lagi tenar, lagi hebat, lagi kondang kuncara. Mula sing streaming oke. Jajal sing mayang gak jenengan anak kak ngene iki, Mas. Oh, umpamane sing mayang sampean. Lho nek aku tetep bojo saka iki malah. Malah padake cepete iki aku. Umpamane dalange begini juga bersalam tapi Mas Gareng Jajak iki dalang Gareng Jajak mah luwih kowe iki. Alah, penonton orang ngene iki, Mas. Malah blutak dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek. Nggih, sekendala Ibu Ida, Mbak Kakung nggih. Kok Bu Ida? Bu Dewi. Bu Dewi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastor apa di rumahku. Lah, kan Ibu. Ibu sinten? Ibu Bu Dewi. Dwi. Kalian Pak Badrudin. Bu Dwi mau jenengane lho malah aku kleru ngene. Alah kowe grogi ta kowe. Kamu ngerti aku pas gum dandan marai kok. Malah kowe grogi. Ye, aku bukan abot beda apa abot kowe. Iya. Tenan to wis Nggih, ganas. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih, mendoakan buat adiknya. Adik sinten mau Mas? Wah, sik. Adik Namanya panjang namanya. Namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalian Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalian adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Hah? menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas. Amin. Untuk kedua yang dihitan ya Nok, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru.
Nah, ojo. Mbok takoke nyambut. Wis rasa sok paham dhewe saiki ojo saiki. Nggih, tadi adiknya lo sudah request, Mas. Request. Iya. Ngersake tembang. Ngersakaken Ngersake apa no? tembang. Niki mau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah maksudnya. Oh. Piye to jane? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Kalih adik yang diciptakan tadi adiknya request sinarengan, Mas. Oh iya, kita. Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak Ojo lali podang kuningnya ya. Oh, saking yang Romlah mau ya. Nggih, wong dikruyuk teng mriku. Iki mau ono pambutan Buroba iki. Apa? Apa? Rombongan gibah.